Selamat pagi pemirsa. Iki sing video aku ya. Tuh ngebur Mbak Rati. Ini Al bantuin aku nyapu. Mbak Intan mau kemana Mbak Intan? Aku jemput bapakku. Aku ngambil Mas Wahyu. Jemput kemana? Karo Mas Wahyu. Oh ya wes ya dan jemput. Iya ya, sarapan pagi biar apa ya? Mie sama bakso. Gimana Mas mandi ya? Jam. Belum ya Allah Gusti becodot. Wes resik ya. Wis disapone karo Al. Aku saya kira masak persiapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Dek Susi. Tawa. Langsung nyoteng sampean. Rene le. Tantangan 20.000 iso nyekel. Lho kok macam. Pokoknya iso nyekel pucuke langsung 20.000. Pokoknya iso nyekel pucuke 20.000 duitnya anyar. Enggak langsung. Yaya dulu. Ya. Gagal lah. Ayo. Terus. Dipurut-purut. Oh, gak ngono carane. Maksudnya nyekel iki lho. Carane ojo ditadung sikil. Kalah Yaya. Bude. Kayak tantangan karo Mama Susi. Bareng siapa? Kalah. Bude uang 20.000 baru. Bude sing ngene, Yaya wis ceblok nek. Mas Ali so dulu sini, Mas Ali sik dulu. Wis Mas Ali. 20.000 baru. Monggo nek budal pondok tak sangoni roti, tak Bolu. sangoni uang lagi. Kalah yo, salah. Wis mbok kalah. Kowe ngen manut dengan apa manut dan Bisa tak Yo, ceblok ah. Sing apik go. Angel ya, Dek. Udah kita rapian dulu. Iki lho pucuke iki lho, Le. Iya. Sik meneng-meneng sik. Kamu diem. Prodolno ngene lho, prodolno tak cekle. Iya nek dicepet yo iso, Mbak. Carane gak ngono. Woe jere. Woe kok pecah woe jere. Lho, kok Yaya nang lho, Mbak. Angel meneh yo. Berarti parake ngene lho, ya. Ngene lho, Mbak. Pucuke iki lah yo. Yo gak carane gak ngono. Tengah-tengah diblurut. halus-halus. Halus-halus. Sir mendur cekak-cek ngono. Nah, ngono, yo ngono. Ya, Angel meneh yo. iki ceritanya masa kecil kurang bahagia pemirsa. Ya, kena iki nang gedhe. Di zaman cilianku mbek buyune gak enak ngene iki. Enake dakon. Lagi ndekne dolanan dakon klusu, bethik, Dimimban ngene. undel. Iki dolanan apa iki ceritane? Melatih motorik tangan. Melatih Supaya motorik tangannya tangan. sing ora obah iki sobah. Barang-barang sing kayak sobah pokoknya sobah kabeh. Tapi nek apa mesti bocah. Obah dari bocah nek ora golek duit. Golek duit. Ini kok lagune abang-abang gembira londo. Iki ceritane konten amatir ya, soalnya sing nyuting wonge lah ya ora godak. Ini manganggo Tangane tremor niku SR dicas. nganggo HP-ne Reva lah ya nayo. Tak cas, Mbak. Wis ben Wes pemirsa yo Dek Susi. Delok, Dek Susi ben apa? iki lagi latihan. Ben gawe video. Bismillah. Muga-muga paringi lancar. Didelok Amin. pemirsa, Betul lah pemirsa, ya teng Susi. lain dari Yang yang lain. lain. Jadi Intan sama Susi kuwi Ya ya. ya apik nek dhewe apa kalah wae kadang karo Intane kalah wae. Mereka membawa hoki sendiri-sendiri. Setiap orang membawa rezekinya masing-masing, membawa hoki sendiri. Bayangkan Mbak, Saman memegang orang yang kau sayangi dengan lembut. Aku gak guyu. Opah. Gimana? Aku tak cerita ya kronologi ya. Intan mah pilihan. Saya tak cerita ya ning kene kan Iya. nggonku ora patek ora patek enek ceritane. Jadi kronologine ngene. Nek bengi Mbak Indah telepon. Teloleng, apa nduk aku ngono. Mbok sesuk antarane jam 8 jam 09 Mas Wahyu. Ape njukuk kuning. Lah ape ning ndi apa ngono. Ape njukuk nek mune mau njukuk bapak ning Sragen ngono. Yo, apa ngono ya.
Terus ki mang kan loro teko, dekne bar sarapan terus nunggu lah ya sama ini. Bu, Mas Wahyu teko ngono. Diterno Mas ojek. Terus numpak ojek ki mang Pak Grab. Pak Grab, ya. Ngalek. Mas Wahyu diterap Grab kok. Iya tan ngono. Mas sampe ning ndi? Anu dijaluki tulung karo Mbak Indah njemput bapakmu ning Sragen. Wong kuwi mobil aku yo melok mending ngono pertama Iya. tak kira ki guyon Dek. Selama iki ki Intan nek dijak ki pancen rondo awel. Angel lho nek gak dirayu sik. Wis gak apa-apa awakmu dijak Mbak Indah ning Sragen ndang mandi ndang. Biasane kok tawon gum ngono ka lho. Ki mang dilalah ngono. Anu kondo Mbak Indah sih anduk aku ngono. Terus Mbak Indah aku pokoknya apa melok Mas Wahyu. Lah melok ning ndi Mbak Indah ngono ayo. Mas Wahyu apa yang jemput anu Pak Kasdut aku pokoknya melok tumben tan ngono. Tumben kene opo nek iso melok. Pokoknya aku melok takutno pokoke ngono. Lah kowe apa tan tak tekoki. Tak tekoki ape opo adeke awake melok biasane kan uangil terus terang pemirsa. Intan selama nek dijak ning gone bapake utawa kongkon anu ki uangil kudu dirayu sik lho dibalik kamera. Anu Bu apa tak pilih bodoh-bodoh. Sesuk nek wonge nek muni wonge gak tak tambahi gak tak kurangi sesuk nek wonge wis waras apa tak kongkon goncekno motor ben koyo Wawa mbek Yaya yo. Iya. Lah kok tekan kuwi neh batin Goncengno ibu barang peratan. Lah kok tak goncekno kok padha ae lah kok ngono tak guyoni ngono. Gak Bu, nek Mak Sini iki lho seksine. Mak Sini ngantek guyu. Kan berarti awakmu pengen ning Sragen pengen roh Pak Am sembuh. Terus pengen digoncekno motor. Heeh. Aku guyu. Dia punya rasa ngene lho ya. Jenenge Iri kok piye jenenge? bukannya iri. Kan dekne kan rumasa sosok ayahnya itu di mana ngono lho. Selama iki kan kok aku mbek ibu, Mbak Indah. Terus anak bayi, Repa lah. Kabeh do duwe bapak, oh gak duwe bapak dhewe. Mungkin sisi anune dekne iku nurane dekne sebagai anak iku pengen koyo merasakan angger ngingeti digoncekno Pak Utoyo ngger sekolah niku kuwi lara ning pojokane nangis Dik. Kuwi tenan Dik iki roh. Enak apa Tan? Anu Bu, sama digoncekno ayahe. Lah yo. Aku yo wis meneng ae. Berarti dia wis punya nganu, Mbak. Selama ini juga tahu Dik, yo lagi iki ae lho, lagi yo tahun-tahun iki ae ngono. Jadi mungkin jenenge Intan iki yo rasa piye yo punya rasa kasih sayang. Dulure enek sing goncekno. Dekne selama ini sing goncekno kok mboke. Pomo mboke pomo golekne no piye? Wis pol-pol. Wis anu, wis mentok. Wis mentok wis. Ya wis pemirsa tidak bisa menerima lowongan ini Bu Yuni sudah ditutup. Insyaallah wis Dek aku tak fokus ning Intan wis ngono. Wes Iki janda premium mahal ya. Ngalang-alayu ting-ting. balen ora. Wong iki oplek janda desa cara ngono. Lah wong aku mbok kek rawon, Mbak. Piye? Piringku ki tak ijoli padha kembange ya padha. Iki lho tan padha ora iso tumplek pokoke. Ceritane ngene. Ya Allah le tan Piringe intene. Ketok yo. Piringe intene kuwi. Digawa Bunda Dewi. Diteleh ning gone rake Bunda. Diisai merucut niku lho, Dek. Piar. Nyatan tak jukukno piringe Ayi. Iki piringe Ayi, Dek. Kuwi piring zaman kerajaan Bopo. Yo tinggalane Mbah Marinteng. Kerajaan Mingho apa Mingming ngono. Dadi piar ngono terus nyatan tak ijoli piringe Ayi. Dadi nek Intan duwe piring cilik-cilik ngono kuwi piring konggone Ayi. Ya iya tak ijoli padha plek-ketiplek ya kembange padha ya mah. Aku dikon numplek segoku tumplek pokoke ku anu Mbak Susi. Mas Aldi kenapa? Tangane kenapa? Mbah iki ning kono backlight aku gak iso nyuting kuwi paijan iki. Tanggal 29 ya Le ya. Engko katanya kok tambah Repa Le. Iki berarti anu ki konten-konten bliur iki ra situ. Cerita tentang Intan iki kok ujuk-ujuk. Iki mah tak takoki, "Tan kepene di tanah aku pengen ngelok Mas Wahyu nang ndi?" Pokoke melok Mas Wahyu. Melok Mas Wahyu aku marani Pak Kasdut. Wis ben sapa ngerti nek ditekan Intan kok pakane mari. Yes, pokoke kita Ya wong sing sebagai umat manusia isone mendongakno tok. Isone ndongakno yang terbaik. Semoga nek iso jalan normal lagi kan iso nyambang-nyambangi Intan. Dadi gak perlu Intan sing kesana atau piye ngono ah. Bismillah, muga-muga awake itu ya. Omongnya sing apik, muga-muga omongan apik, doa apik ya. Yo bener. Awake dhewe apik ngono ae lho. Ya betul. Yes, padha. Iki mau Yuyu ning Pati ya, Mbak ya. Karo ayahe. Kamu nek
Iki ora melu iki mbejodot iki ndek bengi turu ning ngisor solongan, Mbak. Kan lho, turu ning kene iki lho. Iki iso tekan ngisor solongan ngene nggone Mbah iki ngene iki. Tak goleki cah iki mana endi. Bocah iso muser iki tiran. Tuh iku andeng-andeng. Andeng-andeng ning kono, nek Yoyo ning gulu. Yayan nek. Ale celingir kene lho, Mbak. Makanya nyocok kan lambene yo. Iya ki andeng-andeng. Kuwi sing lanangane kuwi sing stoke ning pondok kuwi jenenge andeng-andeng ning dhuwur pipi. Aja dipandeng kok mbati ngimpi. Ayo ngono. ngipi roh kowe untunmu gede-gede. Ya wes ngono. Wes nanti dilanjut lagi ya pemirsa. 10 menit ya, Dek. 10 lah kok 10 ki sampean godaki wong-wong sapa-sapa ki sote iki. Iya. Ngono nek pitik-pitik tak godaki ya. Oh sampean ki apa ngene. Ya wes. Sing kok ning tripod sampean kan masak nang Ya. Guys, aku ngulek sambel guys, gel. Iya tak. Guys. Gue warai yo. Marai ngene, Mbak. Aku nang nggawe konten dhewean iku omongan dhewe iku gak iso. Jeneng apa? Wes to sampean kondangan. Ya wes kalau saya pemirsa engko dilanjut ya. Dah. Wong kok iso men ribet perkara jajan ya. Salah mbok-mbok iki wis biasa wae. Iki rasa ribet kino lah. Bandingan iki padha-padha kongguan. Iki kongguan. Iki tongguan. Sing top ekonomi. Top ekonomis. Benar. Eh pokok apa betul? Dene mak ketahuan no anggitku tangguh bojo ngarep ya guys. Iki mau 15 bulan 3 2027. Wis gak iso nggo bojo ngarep. Iki kongguan rondo, kuwi kongguan wis. Ora enek apa-apane kuwi. Kuwi ora enek. Kongguan nek tuh dibojo. Kongguane mesine apa guys? Marneng. Rengginang. Nek bojone nggone keluargaku nek marneng ndangan. Iya. Mana yang pedas manis? Asin mesti. Ini lapar. Aku golek apa marneng pedas manis kayak enak ini gede badami lah. Wongnya Mas. Apa jenenge? Kan biasanya badami enak marneng enak apa ngono ki rupa-rupa. Tetep dia Orang ini dibuka gelas. tetep dipajang ambek bareng. Iya, wong ki kedonyan. Iki aku tak tambah iki. Ya wis ah lapor aku. Saiki ki arang yo enek jajan marneng mesti nyedianine jajan-jajan ngene iki terus koyo sing dijenengi cah jaman saiki. Marneng wis arang. Ora ono, kasaman saiki Gak ana jajan jajan. Senenge duit tok. Kemang jajan. Iya iki anak kecilnya Allah lah jene. Ya Allah lah jene. Ya Allah pirang wulan iki? Pirang wulan iki? Ya soalnya dene mau mau ngetokno setahun tok. Lah wong roti kuwi 3 dino wis setahun untuk sapik. Aja mbok buka. Ora. Iki padha-padha kongguane, cuma nek iki dibungkus plastik ngono ki lho. Dadi ndek iki lebih Ekonomis. Regane beda. regane beda. Beda, murahan iki. Iki cara premium. Pakai Wisman. Kenapa dene gak coba, Pak? Soalnya bapaknya merantau. enggak pulang-pulang. Sudah trauma dengan laki-laki. Kanji. Bapaknya Kawani kok merantau. apa deh emang? Kanji. Lebih baik hidup dengan anaknya, tapi aku Goblok. Pak Ane nyoteng iki ngarang mae. Sing nyoteng nganggo Ane. tripod iki. Hah? Nganggo tripod iki. Fotografer. Enak cagak kena kok. Iki sing nyoteng Pak Ane. Tapi aku anu loh. Apa jenenge? Kongguan ini gak tahu ganti packaging loh. Ket biyen mulo ya kok ngono. Terus maksudnya Ini mempertahankan. Heeh, Terus mempertahankan. ane isinya juga yo full maksudnya gak kale-kale maksudnya kok Gak berubah. gak nek kok ngene iki yo amit yo nek kok ngene iki kan kadang Kemasan. iki tok ah isine. Aku guys deh ini guys ya Allah kan kotak ayo. Ini Gipek isinya ya. juga sedikit. Maksudnya gini syok sih. Sinyal cuma ini. Apa lagi? Gak ada. Oman campur-campur spesial ngono kuwi yo guys. Terus ki kan kotak. Dhuwur, kotakane ki dhuwur balah akeh. Aku buka, tak buka. Oh, lapisan pertama ngisore nek tak buka dadak men kodong mbok digo jaga. Isine iku ta. Carane saiki dingenekno. Ora maksudnya ora full. Nek Roma full ya. Roma full. Roma Nek full. ora full ngene. Iki kan Roma seri Sanu. Malah sih. Nah, Kowe kenapa gak dibuka karena siji jajane wis pakai loro kuwi pengen dibuka apa?
Iya juga sih. Sak Nadine ngerti gak? Sok tak ning pondok Sita ini. Ya mang Budi ngomong kok aku kudu jajan Budi. Mesti gak kayak bare mah gak apa-apa. Kan kayak Kayaknya ini kok jarene lho. Tapi kayak kongguan lho. Oh, gawa pane pondok ya? Eh? Gak seneng kongguan, ini kong becu. Setengah vlog. Setengah vlog Gak apa? Islam. Jadi ngegekku ya. Wih, kayak lho. Nabati. Good time. Gua hafal. Sing sebelah sana sendiri. Mie. Kok gak seneng kabeh wis. Tak jono. Gak ngerti. Kalau live bincang. Siti papa. Mbak Repa kedonyan. Nah, pakai. Dah tak ada ninda Mbak Repai apa jipuk kacang iki dikek ning ngono kuwi iki terus dibeno indah sing mangan aku. Sing ini kasih aku deh mang wis mlempem gak kan pangan. Mbak lali kok. Iki bengi. Istipar le kuwi. Biar cilik angin awak dhewe ya, marning apa? Kakang sene ya. Nek gawe sirup rambos, cebong ngono ya. Kalau gak enak mbak. Lah yo. Zaman jenengan ngalebu Sirup rambut. sirup rambut ya, cebong kacang lagi. Wis weneng sendoi lho. Aku nikmat lho. Yo depan win. Minum ya lah, siapa saiki Mbak? Jadi hadinya. Ikan lho telan iku sirup rambut berjajar-jajar. Aku tapi tahu. Rasanya kayak Pak, ini sama wah bakso apa teh? Anu, tahu sama apa? Kamu anggar bakal jalan. Angel, aku pengen Bakal kan nama mama. Iya. Akhirnya Pak Al. tunggu kali. Ah. Iku ciko, nah kayak ngono terus iku kemana kelompok sentekno. Ambil sing cilik iki suntuk nolona. Sampai sing cilik iku cemonosan. Nah iku lebokne ngono san kok. Nah iku buat sampah, buat ngono sesan. Oh, aduh dulu ya. Awan untuk iki. Ayo sampai panji biar. iya bener Panji saiki kuru ya betul. Yuplok iki. Anggar jadi apa kok Iya. Iki yo dawani kono yo dawani malah plek. Ate soplak ngono. Apa kayak apa Mbak Wit batin mama? Mama batin Mbak Wit. Ya mungkin Plak iki gitu. Enggak. gambarnya satu generasi. Aku generasi lah, tapi aku jajan plak di sapa? kowe iki mirip karo nenek moyang nek kakek moyang buyut. Kowe iki spesiesnya iki berbeda. Ya. Nah merasa lebih mau jenis langka loh ya. Nah ya nenek jenis langka. Nenek jenis langka. Dia tekan erek terus. Jarang ditemukan. Mentang-mentang dia di bulanan desa. Apa itu bela piye? Putune Mbah Yusuf paling aju cuma sawah. Aku lo raro. Iya. Saya iya. Nah, nek kono anak mama kuwi nek duitnya ngene. Anaknya mama ya iya itu bibit unggul. Aku disebut berarti aku bibit unggul. Aku mau dalam hal itu membanding anjing anak ini aku ya. Aku gak suka kakak ini. Mestinya ini bibit penyakit no. No. Adik cukup lah. Adik bapak Ini coba bawa lagi. Bon, kita kesel sama. Pirang wulan nih? Tahu lah. Tapi itu paling sebelum gendong tenang gue. Gak pikir. Aku tapi wedi gendong kok. Kenapa mas tanya kayak mang? Aku pokoknya bayi apa urung digendong bunda sih. Aku yo urung wani gendong. Iya, aku tak siko. Tenang kok Tapi sampai aku tak siko aku lagi gendong sus aku nih. Tahu ya. ya gitu. Lah Mas, lagi tak gendong. Wes kene menit. Dah bunda gak pengen dua adik neh. Dua adik neh. Nek Sing ngono kuwi pertanyaan iki kowe wae gak pengen dadek nek. Iya. Ndak apa pengen dadek nek. Terus
Wes, saya dapat tutupan. Mak kowe. Ketok ngambil aku rekam. Ya, sangetok. Ya wes guys, ya segitu dulu konten kali ini. Nantikan konten-konten selanjutnya setelah seru berikutnya. Jangan di like, di komen, di subscribe, di share banyak-banyaknya, dan jangan dinyalakan tombol notifikasi. Tuh tindakan moga-moga dipaningin segera waras supaya mursa selalu demi kelancaran. Dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Yang lagi sakit semoga cepat sembuh. Sebelum dipermuah jodohnya semoga cepat dipermuah jodohnya. Untuk usul kedua moga-moga diberi momongan yang soleh-solehah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa semuanya. Ngomong kayak Kayak apa? Matamu sampai ke sana.